Sugeng dalu pancen. Tambah ganteng ya Mas. Sesarengan jamur sari sedia buana. Senggai sing ora kok ngono kuwi. Ngono ki aja diseneni, Mas. Lho ora ditane ngisi-ngisini lho. Lha iki tandane semangat ngono kuwi lho. Semangat piye bar ngombe macan kerah ya, Mas? Lah ngapa? Lah kakean lah ngombe. Terus langsung dhewe langsung wow. Ning buri apa kok puanas bang meneng. Senggai sing apik ngerti ora? Lak plolak culek mripatku. Meneng. Sabar yo Kak, yen kok tak petel iki saya. Ora ya. Sirahku mbok petrel gendhi ya ngopo. Tak tandur ngono ya. Lek senggak sing apik ya Jal. Jajal. So. Lah ngono lho. Kecilien no. So. Ya, sing apik sing anggun ya. So. Wis ngono terus.
Wes, iki lanjut ya Mas ya. Lek muniso kangelan. Oh. Aja ngono to Mas, ngono ki kok. Aku merasa Ya. Stasiun Lek muniso kaya brutune pitik. Piye? Aja ngono Mas. Ngono yo ayu dhewe sak semene iki sing ayu dhewe ya kuwi. Sing ayu dhewe iki ya Mbak Nulik kuwi. Jane mripatmu gering mau piye? Lha piye ya Mbak ya? Piantun alus kok. Piantun alus saking Solo to Mas? Solo. Oh, Solo. Adop dhewe pokoke. Stasiun